Mula uripe di rubung ular jeduk kaya ngono kae. Ngono ya, Kek. Lah kae sak jabaning neraka kok ana papan sing indah banget kae. Papan apa, Kek? Kae sing jenenge swarga ya kono kae. Neng jeroning swarga kae kok ana wong lanang blangkonan beskapan kerisan nganggo jari. Kae sukmane dalang kae. Sukmane dalang ya. Dalang lomo, dalang ora isanan. Anggere nek wong nanggap ngono ora tau dijaluki panjer, malah sing nanggap-nanggap kuwi dipanjeri ben ora batal. Ngono kek iya. Kok anggere saben Idul Fitri ngono yoga karo sinden kuwi dolan ning omahe dikeki duit 1 juta, 1 juta. Ngono kek. Dek kapan kuwi? Lah ora gelem mara ning gone aku kok. Ngono iya. Dadi kahanane neraka iki kaya ngene iki gak iya. Mulane kowe aja kesuwen mapan ana kene. Lah terus aku iki anake sapa lan bapakku mbokku sapa kek? Kowe kuwi mapan ana kene mung kleyang kabur kanginan. Ibarate ngendi dunungmu aku ora weruh. Mula kowe mentaso saka kene munggah saka kene. Lah neng dhuwur kae jenenge Kayangan Suralaya. Kayangan ya Suralaya. Terus kowe sing ana neng dhuwur kae dewa-dewa. Lah banjur kowe takono sapa sing ngukir jiwa ragamu? Sapa wong tuamu lanang, sapa wong tuamu madon? Takon menyang dewa. Iya. Yen dewane ora ngerti piye, Kek? Dijotosi cangkeme ngono wae. Dewa iki dijotosi? Iya, jotosi ngono wae. Wis, didugangi sak karepmu nggonmu ngajar. Ning ya kuwi aja omong-omong nek sing ngakon aku, ngono ya. Loh, lah Kakek Semar, aku tak delik sing rada adoh kono. Ning yen nganti kowe ngomong-ngomong sing ngakon aku, wah kowe dhewe sing tak dito iki. Ngono Kek? Iya. Dadi aku takon menyang dewa, Yen dewane ora ngerti, jotosi wae. Ya, mangkat aku Kek. Mandeg. Wong ilahing, sapa iki? Nggawa badan wadak munggah menyang kayangan. Aku Bambang Wisanggeni. Ana parigawe apa? Aku goleki wong tuaku lanang sapa, wong tuaku wadon sapa? Tegese bapakku sapa, mbokku sapa? Kowe dewa to? Iya, ulun Bathara Indra. Dewa mestine weruh. Dewa mestine waskita. Ayo. Bapakku sapa, ibuku sapa? Lho. Lah kowe kuwi anake sapa? Ulun ora ngerti. Dewa kok ora ngerti njaluk jotosi cangkeme iki. Waduh ya. Waduh. Weh. Weh. Oh. Ayo, di dewane.